Selamat malam dulur para kanca Leon Gerit Yogyakarta. Piye, wis do turu apa durung? Lah, nek durung tur sampean awake kesel ki. Tak kei resep jamu mujarab. Mungkin iki para bapak-bapak wis padha ngerti iki. Nah, resepe apa to iki lho resepe. Iki. Resepe iki dicampuri nganggo iki. Ndok bebek. Tapi sing dijupuk ki meng kuningane wae. Lah nek ra duwe ndok bebek nganggo apa? Nganggo ndok pitik Jawa ya kena. Sik tak mecah ndok iki. Nah, iki ya lur ya, iki endoke wis tak pecah iki lho deloken iki. Nah, ndok bebek tapi sing dijupuk kuningane wae. Nah, banjur kuwi lur disoki iki. Anggur kolesom cap orang tua. Nah, iki janjane jamu. Tapi meng padha disalahgunakan. Nah, nek iso ya aja disalahgunakan dinggo jamuwe kaya aku iki. Rasa akeh-akeh lur, setengah gelas wae wis cukup. Nah, banjur kuwi terus diudak. Nah. Dadine kok ngene lho lur, wis udak lur. Coklat-coklat nom. Nah, iki langsung diombe. Bar ngombe iki langsung turu. Sesuk-esuk sampean tangi awake seger. Mantap lho. Ora amis. Ora percaya jajalan dhewe wae. Wis ya, aku tak kumur sikatan terus bar kuwi turu. Wis ngono wae para dulur, terima kasih dan sampai jumpa lagi.